matur sembah nuwun. Sesuk para adik-adik ya libur, para bapak-bapak, para ibu-ibu mboten makarya. Mergi dintenipun dinten Minggu. Wah, mesti penjenane Pak Mas Sopian iki le ancang-ancang dina ya suwe tenan mergo malam Minggu iki arang-arang iso jongko malam Minggu. Ana sing wis ditirik-tirik sowan rawuh wonten sudengipun Petruk, kula menawi saged tanggal menika ayo wek. Menawi malam Minggu menawi nek mboten pesen 17 taun sadurunge niku mboten. Mboten guyonipun nggih mawon. Matur suwun tanpa pindhan gelar budaya wonten ing dusun Tajen. Dalu menika ingin dipun pandhikani menipun Bapak Sopian Setia Darmawan, Setia Darmawan ingkang lenggah wonten ing inggih menika DPRD Provinsi Yogyakarta. Daerah Istimewa Yogyakarta. Matur sembah nuwun Mas Sopian anggih sampun kepareng tresna dhateng budaya kanthi ngawontenaken gelar budaya. Arang-arang minangka dados wakiling rakyat tumuli emut dhateng kabudayan menika pilih piyantunipun. Mila panjenengan kula acungi jempol kali. Tasih kepareng nguri-uri dhateng kabudayan kula lan panjenengan ingkang wujud wayang kulit kados mekaten menika. Leres ngendianipun Ibu Bupati bilih wayang menika mujudakan satu ngiling tontonan tuntunan tatanan lan tantangan. Mila wonten jasa beting wayang kulit menika mboten kok kudu ngenteni dalange mejang mboten. Ning wonten mriki sampun dipun babar antawisipun ala lan becik bener lan luput. Menika sami nyuraos piyambak-piyambak. Ora kudu ngenteni dalange tanpa wejangan mboten. Wiwit kayon dipun buka lajeng ngantos dumugi paripurnanipun menika sampun nedahaken satunggiling pelajaran hidup yang luar biasa bahwa sesungguhnya jahat itu tidak akan bisa mengenai yaitu orang yang berbuat baik dan selalu berbuat bijaksana. Kok rumah saku aku anggere ngomong tok salah kita anggere ngomong kowe mayang ngene gecek sirah ngene. Buta loro. Dene iki ling aran ukara isa wis tenanan. Matur suwun. Mboten apa-apa lah nek ora ana dolop-dolop niku ya rasane kaya ora gayeng, eh. Ning kadang kala sok kebablasen ning dolop iki. Mboten apa-apa. Kanca-kanca warga laras kumlit kalau wau dalu sowan wonten ing Klaten sakmenika bablas wonten ing Ngayogyakarta sesuk dilalah terusan ning omahe dewi-dewi. Tegesipun libur hari Minggu libur. Mboten wonten wayangan. Hari Senin dilalah yo libur. Binjang Senin menika kanca-kanca para gloras kasuwun rawuh wonten ing dalem yudha negaran. Supados sak mangke anekseni penyelesaian konflik bilateral yang mapan di tubuh PWKS. Menawa kedadipun rampung nganti tuntas. Ingkang PWKS saking Semarang mlayu mboten saged rawuh monggo. Katuran nyetriming lumantar dalang Sena ingkang Jawa Timur ingkang Jabodetabek ingkang pundi kemawon cabang menika mboten mangkarwi PWKS cabang. Ingkang Sleman inggih petah dados PWKS Sleman namun kula badhe mbenahi ingkang wonten ing pusat nyatanipun dumugi sak mangke menika tasih kisruh mboten kanten-kantenan mula kedadipun lurusaken lan kedadipun damel sae supados samangkinipun paguyuban penggemar wayang menika tetep rejo ngrembaka lan tresna dhateng kagunan inggih menika ing pinujut wayang kulit ning nong mbang sing kepenak supaya ngundang Kang Garing karo Bagong menjelas aku iso omong-omongan mergo nuwun sewu gelar budaya menika ya wigati kados ngendikanipun Ibu Bupati kala wau bocah-bocah sing ora ngerti didampingi karo bapak ibune supaya iso ngedongke. Oh kae tembunge apa Pak? Kae jane karepe ngene. Ratu kae ratu jahat le, ratu angkara murka. Sing kae tumindake ala, lah sing iki tumindake apik. Supados lare-lare menika dong mergi mboten ngomongaken mrisani wayang tok, nonton film nek bocah-bocah ora di
dampingi karo piyai sepuh utawi wong tuane mereka ugi mboten sae ketatusanipun. Langkung-langkung film-film action. Kaya to berantem jotos-jososan tembak-tembakan mereka nuwun sewu nek mboten dipun dampingi mereka ya mboten sae. Mereka saged mempengaruhi psikis seorang anak. Edan Petro saya Petro imbuh. Anggere muni ngene iki omongane kaya wong pinter kae saurarane ya kaya panjenengane Mas Sofyan magister. Nah kula menika magister magic. Lah nantine ya tukang sulap ngono. Ning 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 nang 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 nang. Mbang sing kepenak. Apa ya sing kira-kira ki iki wae sing cekak-cekak ora usah dadak sing dawa-dawa. Ah, ngono kuwi ora ana suarane ming saka njero omah. Bagunge kuwi kirek to. Mbok bocah kae kok angel kandhan-kandhane. Mbok coba celuken. Kang, rene le. Netepi kewajiban gara-gara. Ayo, Petruk wis rene, aku ya wis nang kene. Rene yo. Kocam kancane to. Sego keimit kecap campuri merica Raden Gatut Kaca sikro arep medal saking pampan pandelian katinon saking Mandrawa tindai Raden Gatut Kaca apa kaya omong sasmitane apa kaya ding dong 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 na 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 jagan timu badu orang lagi kuih untuk sandangan suka ngendi kong kok jadi macak corong dorok Gatut Kaca untir iya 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 ngosike untir ya untir ngosike aku tak takon niatmu piye ora paham ora paham piye ora masuk pikirane ora masuk piye iki kan lakone Gatut Kaca Wini Sudi nah Wini Sudo aku mangayu bagya karo kabungane Ndara Gatut Kaca sing wis kepareng arep diwisuda minangka raja ana ing Pringgandani terus mulai aku nyewa sandangan mayang uang terus kowe kanggo mahargya Ndara Gatut Kaca arep dadi ratu nang Pringgandani aku wis saka gara-gara tekan bubar kok tetep nyandang Gatut Kaca. Yo, sakarepmu ning nek kowe ngkung nganti konangan Ndara Gatut Kaca iso digeplak sirahmu. Aku gak wedi. Waduh. Kono iso nguntir, gula aku iso nguntir amplop. Kuwi sing elek ning kono kuwi. Salin sik cara batur mengko terus nganggo sarang iso gak. Waduh. Kok Jawa Timur. Ya apa sih? Nyewa larang-larang kok kon ganti sandangan gelem ngene iki nang gelem gara-gara bubar. Loh. Lah kok jur nekat ora. Nek ya apik tenan kok ya. Rupane lho wong kuluke we sesak kok sesak ndasmu. Jareng jeneng nesu tenan kuwi ra. Kuluke pas iki ukuran pira? 76. Kuwi sirah kok gentong. Genteng pada kepadasan. Iya iya wis ora apa-apa ramo gelem ora gelem mau ngene iki iya iya wis sakarmu ana disenani bubar aku iya ora ora jagat dewa wadul iya iya
ya weh sak karemu. Alah apa? Gatut kanca kok alah. Ora kaya jarike barang kaya pas ngono lho. Mukur. Gelar budaya. Pringgondane ra ono gelar budaya. Iya. Iki awak dhewe sowan neng Pringgondane ora. Tajen kene. Tajen opo Pringgondane? Ya wis ora apa-apa wae. Aja nolo garing dalem ndara. Prito dalem ndara. Ngerti isopo? Ndara Gatotkaca dengkel amoh. Oh, garing kula untir. Aja. Ming sithik e duntir. Tenan entek ora. Ya wis ora. Ning linggo ngisor. Ra iso Gatotkaca linggo ngisor. Wong iki nganggo kreatif. Desa kowe golek sandangan Kresna. Petro golek sandangan Werkudara. Apa lho gara-gara digawe kaya ngene iki? Ora ming sandangane nggo sarung terus ora ganti-ganti. Mambu. Iya. Iya. Sing kreatif. Ya. Tak kone gambar karang jale gambar ya. Sibul dadi ora iso gambar. Aku tok sesuk tok kon nganggo sandangan apa? Kresna sinayang manggelung. Iya. Mangkuling kasarjana. Apa yang ana dadi Kresna? Iya. Kresna kok ilunge kaya bal pingpong. Bal pingpong nyemet ndasmu ki piye? Ora sah nesu rek. Bagong ra isono kowe ora isono dibidau. Mulane kok mau diampiri garing kok ora ana. Neng sablon aku. Salon. Neng salon aku. Neng salon. Ganti Ndara Gatotkaca saking bombong ngantiku mergo tenan aku ki seneng Ndara Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondane saking bungahe ngantiku hei arep apa kowe silah kok dicekel ora arep tak untir jengkelmu melacak ora kok silah kok arep diuntir men cangkeme ning dhuwur ya ora ono lho ayo ya apik jenenge ngono kuwi apik ayo apa itu? Wangun yang medendeng otot kawat balung lemper ayo otot kawat kok balung lemper ampo amen ampo guna apa ya iso buru-buru ayo seneng wah ayo kreatif ya asa desok kok yang ini ya terus iya rasa khawatir. Aku menyang Aryasa Bagong dengan sandangan seluruh wayang iki. Wo. Orang gleleng arep tak deke sak kotak. Di sini Bagong tok ning maca Werkudara Gatotkaca Antarja Janaka. Mosing kowe ngrasake. Iya. Tenan iki serius aku. Iya. Tak jenengi kotak Kiai Bagong. Buka isine aku tok to. Wis dadi pira iki? Lagi siji. Oh. Amin lagi si je kok mamer. Lah ora esokeng ngono. Aku nek iso gambar wis dadi wingi-wingi. Ya ora apa-apa. Aku iki akon kanca-kanca iki tokon gambar, sak gambar tok rego pira? Lah piye aku? Gambar kira koso mung dirga 20.000. Anggepe. Kon pira? Atene kono sugih aku melarat. Cak kok letung men ora. Petro ngopo? Ini kontennya kontennya rasa suluk barang percuma udah dan ngomongnya rado dia rado disambut dengan penuh kemeriahan wis tak sambut dengan penuh kemeriahan ini kira wanjine goro-goro ya nganggu Gatotkaca ya rapopo ini nganggu nembang barang masa Gatotkaca sapa gubuk asmara ya rapopo kok ya wong kowe iki Bagong kok Gatotkaca ora aji bro cuma sih wah jan bocah iki lho sila kok dikeplak anja jalan aji bro bro cuma ini dungkol malah reng sabar reng ora apa yang jatuh aji bro cuma ngeplak kakang nih lho masa nih noron toko noron berapa nembang sih reng ayah wah bojo nyedak ini toh gong piyaye karo kene kewan gitu
Aku nyandang terus karo kok piyayi karo kere, piyayi karo kere ora. Jarake kudu ana perbandingane antarane traing Wito Radio karo traing Wito Goni. Ya iya. Ya nembang yo. Nono gareng nembang tak pinar sakake. Biar sakake, pinar sakake. Heeh. Tak nyuwun pambyantune Ibu Wanangkono ya, Tru. Lah ya arep nyuwun pambyantune sapa nek ora Ibu Wanangkono. Aku tak nembang iki ana pamundutan saka Cikampek. Wo, jalan tol. Menengo sik to. Dalo gareng kaca. Nalo gareng kuwi. Kula aturi kendel sawet awis. Yo, aja kuwi aku tak meneng. Nembang sing apik. Aku njaluk nganggo cendol sawet. Cendol dawet ngono. Gua ketemu Ndoro Werku dol tak kandake didiak sirahmu. Ora wedi. Lho. Anu Ndoro Werku Ndoro ora wedi. Aji Nonantaka. Ayo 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 ayo. Ngeplak meneh tak ajar kowe ora. Nyuwun Ibu Ayu Purwalestari. Oh iya. Ibu Ayu arep tak untir. Sapa-sapa arep diuntir. Ibu Ayu ki sinden kok ora salah luput arep diuntir. Nyuwun apa? Reng nyuwun Kutut Manggung. Oh iya, ki pamundutan saka Banu bapake Mas Sopian. Oh iya, sore mau ngendika. Kok kaya bis ngerem. Maks ngono kok. Gatut kaca nek suwe ora omong angine metu dhewe. Ya. Sik to. Ayo, Gom. Ki mau jenenge apa? Hah? Jenenge apa? Kutut Manggung. Aku padake wong goblok iki. Aku sing nembang Kutut Manggung saiki ganti Petro. Are nembang apa? Urut wae siji-siji. Engko terus bar Petro Bagong. Bar Bagong aku meneh. Terus Petro meneh, terus Bagong meneh, aku meneh. Lar Lampung goro-goro jam piro? Mbok nganggo aturan. Ayo ya Truk, ayo. Aku tak nembang, Leng. Monggo Mas Petro ajeng nyekar menapa? Tak nyuwun Mbak sapa jenenge? Mbak Ganes. Sing marahi kowe nganti ana kancamu diusir saka njero omah. Karo sapa? Karo mbokne. Ling guyu keseron. Sapa e? Ambon. Lengrok-lengrok ndelok streaming kok ning jaba omah. Mergo aku macak Gatut Kaca ngono. Heeh. Wes. Ucak mecek wae. Cepetane dandan terus. Ha iya. Ya. Saiki sing pungkasan kowe le, Kom. Men rata. Aku nek ora sing hot. Oh iya. Sing iso gawe awake sumuk. Ha iya. Ora nek ming ngewangi ya ora apa-apa perkutute tutu endase. Amun kutute kok mangkel aku. Iya. Nah ora kok mangkene iki rasane ati rasa resi suwe ora dikelar. Ora ora diteliki, Mas ya Mas ya ben. Kaku mbok ben. Anjen bagunge cangkem elek tenan. Ya, ngatur ge apa? Kembang kapas, kembang rawe, heeh. Kembang rawe iki sing istimewa iki iso berbagai tarian masuk iki ming ngerti aku sing tok angkal. Ayo jelas no. Ya, sapa? Agi, Agnes wae. Agnes. Heeh. Ya iki ayo Nes. Jumeneng no. Ngono kowe. Heeh. Aku lek joget sing nganti salto barang kok ora ono wong gaeki. Ha kowe ora usah perlu dikeki kaya ngono.
kandhan kandhane dorang buku anggap kowe apa? Waduh. Waduh. Untel siramu. Tenangan. Are tak grecek enggak sih semua? Pengen mesti pengen lah kowe. Lha nyewa ning sabun endi? Ku nganggo sandangane kula ndoro pergatur kok kuntir sirahmu. Gatut kanca ora mambuntut. Sedot kabel gengel. Bagong ayo. Pak aku mau sandang ngene, Pak. Aja. Menek darahmu do priso kuwi diajar, Men. Aku arep mangayu Bagyo, ndelok gatut kanca dadi ratu ning pringgondane. Si grondete, gayo ngakoe. Tetep ra iso mabur. Ayo.